panitia Drada kok share nggih pun cak monggo nggih gede kula atur ayo warang gonone rada cepet nggih Mbah Bu Neni kebetulan Drada Makmi Drada Makmi melek Makmi nggih kangge Mbah Bu Neni Drada nggih sepisan melek kangge Mbah Bu Neni ya Bu Neni saha Makmi Drada itu tak saking Bapak Gatot segen dalu Mas Jamuji kirim bolone Berjo Drada Kijing miring mas kijing miring kulon arep nyanding apa bisa kelakon ya mas ya kijing miring ya dik kijing miring ngetak balik kulon apa setyane kelakon ya dik ya kijing miring mas kijing miring mlumamang kurang nyondang nyanding atine karep ya mas ya kijing miring ya dik kijing miring tuku gedhok ning desa kayene wis bareng kepethuk kenek tangga kangen ya dik ya kijing miring mas kijing miring ngidul nyondang nyanding apa bisa kumpul sapa mas kijing miring ya dik kijing miring tak pacok kena lemahe bareng tak susul karo daleme ya dik ya kijing miring mas kijing miring ngidul arep nyanding ra bisa kumpul mas kijing miring ya dik kijing miring Gresik Surabaya kalah dhisik gak leher selah Urip sing lagi ketiban lintang gemerlap cahaya sinare terang dasar nasib sun lagi kabaran di demen ini juragan rasa senang sun ora kejagan duit demenan macam